Ayo jumeneng Mbak Retno kelawan Mbak Mayan Anjarsari. Oh, ngono. Sobat. Ya. Ya. Kayak apa musiknya? Yuk berpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk. Jombe rene. Atasi. Ora dikeki duit kok ndak cerewet hae. Atasi. Gelem ora? Lah gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye, Yang? Mbak Ikae nikah terus karo Ardi ngono. Heeh. Kok kene kapan ngono? Lah, Mbak Ika. Ku lho. Ya, ya. Aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong ya aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, itu. Niki Wis sing mari iki, Sah. Sah. Iki dikelupukno kas apa anu? Sak karmu. Yo ben wong loro kuwi lho. Nggo nyeblak Ah, Ben. saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Aku lek mung nganggo anu dadi peralon. Iya. Menyampaikan aja. Terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Diupload lho. Alhamdulillah. Donatur piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Icrit to kowe. Sing jenenge yo netizen, kita Oh, enggak iya, iya. tahu. Saiki penggemar Dwijo Laras semakin meluat lho iki. Alhamdulillah. Ya Pak. gara-gara awakmu ya gara-gara Itu, Niken. ya berkat dedikasi kita yang sungguh-sungguh terhadap kerawitan dan pewayangan Indonesia. Oh iya. Ngomong apa to, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh dengan penuh semangat toh. Iya toh? Iya. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu, nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek ning kono yo merem matane. Aku njaluk anu lagu Tus Ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu cerite. Icrit grup kok. Urung kudu metui to. Wes sik parah. Neng aku njaluk digarap rong irama, sepisanan Sragenan Nyel, sing kedua Cara Samboyo. Nah, Iya. Jaran, Pak. ayo. Ya, coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya oksa ngono kae lho, Pak. Jarane Jaluk. Wong jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing total saiki nek engko mah. Wah, ya krek iki. Ya, kok sik. Sih, bolane sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak sacet Ya. Iki lho. Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Iya, Mas. Ya biasane ora singa wae singa anu Singa. banteng. Banteng. Heeh. Oh, celeng. Celeng, ya. Celeng banteng enek. Ya. Nyoleng celeng. Kok yo. Ya jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya. Aku naik kuda. Kuda. Heeh. Kudane kuwi kok semaput lho. Au. Lho. Kuda kok au-au nyapu. Ya, coba. Ndelang, ya. Ya coba. Ah, belok wae. Aduh. Ah, ya. Yo, maka Mas Guru. Iya. Demi ungger. Ungger. Ungke? Ungger. Ungke? Ungger. Icrik crit. Amit Pak, Allah sing ngakon Pak Kangkong. Mari Den. Iclik. Yalah,
Micek wonge. Iclik iclik crit. Mripate mlilik aku, Mas. Iclik iclik crit. Ayo. Ayo. Kuwi jalanan Indonesia iki. Ayo, base iki foto ikut. Ole ole oh oh. Ole ole oh oh. Lagu kula spesial buat Pak Bowo audio. Iclik iclik crit. Iclik iclik crit. Ning ngendi gendong kepengen ketemu Ole ole oh oh. Ole ole oh oh. Nadyan ado tak parani mong nuruti ayo malam saiki ketemu kowe lunga tinggal Mas Guru penak banget. gak betah we. Mas Guru penak. Aja cerit sik lho. Pengen nguyo. Masukin. Pak Dodo mau penak ora? Penak. Mas Gabyong mau lho. Iya. Mak serang lho. Kowe cerita ora? Titik. Apa ya? Kowe Apa? kowe Pak Dodo aku Mas Guru ya. Alah. Ngono. Lah yo ya kok peken. Ayo masukin Mas ya kok. Mas Guru. Piye toh? Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Byungban. Nggih, Raden. Ayo dilanjut Byungban. Kaya ngene lalakon piye
Prayogo Samboyo Sapitipun. Cara jalanan ya, Truk. Heeh, populer ning daerah Kediri, Nganjuk, Blitar, Tulungagung, Gong. Heeh, ya.